Asia Musik. Sempurna yang berjamaah subuh luhur lan asar sholat sayang dengan doni tidak muka maghrib lan isya jam gepik prayogane ditambah sholat sunai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedaya sabar tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielinge wis wajine padha nindakake ajar mas komandan wayahe sembahyang tapi wajib kawuhe pangeran sholat pagi cakrake agama lima waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar saya pingadane tidak muka maghrib lan isya jam gepik prayogane ditambah sholat sunai aja sembrono iku perintah